Tugas waosan cariyos cerkak pamaos tilta Dwi Barokah absen 9 kelas 12 Judul cerkak politik dening Tiwi SA. Mugi atur waosan cariyos punika katampi kanthi renaning penggalih. Sugeng midhangetaken. Apa iya jenenge awak dhewe sing wis kondhang iki nedya dikorbanake? Ora Dul, ora. Luwih becik kalah uang tinimbang kalah orang. Gengsi kuwi luwih penting, Dul. Gengsi kuwi luwih aji tinimbang duit. Pokoke aku ora rila yen grup komenyar sing arume jenenge nglimputi tingkat nasional iki dikalahake dening grup liya. Luwih-luwih dening grup Widosari sing lagi wae lahir. Hah, saibo kuceme. Ning yen kanyatan pancen kados ngaten dos pundi malih. Kula sumerep kiambak nalika grup Widosari dung latihan. Pokoke jian tanpa cacat nika. Garap musike peni, pemilihan dapukane pas, gek lampahan sing dipilih saweg ngetren. Napa melih penyajiane nggih model anyar, ngembo-ngembo sinetron utawa film. Hah, aku ora peduli kuwi kabeh. Pokoke sing kudu menang mung grup Kumenyar. Jenenge Kumenyar sing arum kudu tetep dipertahanake. Ngeras nuduhake marang masyarakat yen grup Kumenyar mono grup jempolan sing durung ana tandingane. Neng, carane dos pundi, Pak? Sajake benahi lampahan lan penyajian sing pun kadung dilatihne teng kanca-kanca mboten mungkin. Wekdalipun mepet. Hah, kuwe ki tek bodo temen Dul. Jaman saiki dadi wong ki mbok aja bodo-bodo. Elinga, wong bodo dadi panganane wong pinter. Wong sing ngandalake kejujuran mesti bakal ajur. Jaman edan, Dul. Nek ra gelem ngedan, tangeh bakal keduman. Tak kandhani, Dul. Adu okol kalah. Awak dhewe kudu adu akal. Dos pundi sing dikresakne. Aku bakal nemoni panitia Kapinujun sing dadi ketuane tau kepotangan budi karo aku. Aku uga nedya nemoni calon jurine sing kabeneran aku tepung kabeh. Kejaba kuwi nyedake mrene tak kandhani. Sawetara ukara dibisikake marang Dul, si Dul ngowoh katon rangu-rangu. Pak, kok dadak lak ngaten-ngaten barang to? Napa mboten prayogi pados dukun mawon? Ler lepen kabare enten dukun ampuh. Idih, bodho tik kebacut kuwi Dul. Jaman saiki dukun ki kalah karo komputer. Dukun saiki butuhe mung duit. Ning kerjane nol putul. Luwih becik nyogok jurine tinimbang dadak golek dukun. Tenan Dul, bangsane lomba ki sing bisa nemtokake kalah apa menang mung juri, dudu dukun. Paham? Si Dul manggut-manggut percis manuk engko. Wes, saiki sowang-sowangan. Apa sing dak kandhake mau enggal tindakno. Semono uga aku ya dak enggal mujuti rancanganku. Mung wae ana Dul, iki barang wadi. Aja nganti keprojol nyang calon mungsuh. Nek nganti calon mungsuh ngerti, wo cilaka tenan. Wis kono budal. Dul getuk kumrengkang banjur klitih-klitih ngalih. Sapungkure si Dul, pawongan sing dadi pimpinane grup Kumenyar kuwi uga banjur menyat saka kursine. Nyedaki kalender dienak-enik, dietang-etung, banjur keprungu gremenge. Kurang 4 dina engkas. Wis dadi tradisi ing wewengkon kutha kono. Saben taun dianakake lomba drama. Niate kanggo mengeti dina drama kang akeh tinemu ing weweng Sumpah Pemuda. Sing ngeloni grup kon kutha kono. Sasuwene iki sing langganan dadi juara ajeg
grup Kumenyar pimpinane Sarawidi. Nek ora kliru wis kaping 6 borong kejuaraan umum. Ing tingkat provinsi uga ajeg katut 5 besar. Njur dek anu kae ya ora nguciwani nalika kudu pentas ning TMII. Grup Kumenyar pancen apik. Grup Kumenyar pancen jempolan. Para paragane pinter lan mumpuni. Katik sinurung dening kostum sing trep lan gumebyar serta teknik lan penyajian sing ciamik. Wis to, grup Kumenyar pancen tanpa cacat. Anadene salah siji saka tansah kasih grup kasebut ora bisa diuwalake saka urun udune ketuane. Yosi Sarawidi sing wiwit cilik pancen wis kekiprah dunyane drama. Sarawidi kejaba okol uga akal. Kejaba dasare pinter, pancen yo julid lan licik. Pokoke 1000 cara dikuasani amrih ing lomba dramane ajeg dadi juara. Kaya ing taun iki, kejaba grup drama sing wis kulino melu, ana grup anyar sing lagi wae madeg. Kang kumawani melu daftar. Jenenge grup Widosari, maune ora klebu petungan. Andak grup anyar wae mongsok bandakalani. Nanging pangira iku mleset. Grup Widosari jebul duweni kaluwihan sing ora diduweni dening grup liyane. Grup anyar iki diasuh Henning Wijakangka, putrane Kaji Guno, kang tamatan Asdrafi. Mula ora mokal yen duweni kaluwihan, jeneh dipimpin dening pawongan sing pancen ngerti tek kliwere drama. Kaji Gunadi sing mula sugih ya ora eman-eman ngetokake ragat kanggo ngujuti gegayuhane putrane. Cara saikine Kaji Gunadi mono minangka penyandang dana. Ngono kae. Bab kaluwihane grup Widosari cepet dirungu dening grup liya. Klebu Kumenyar Dul Getuk sing minangka bau tangane Sarawidi langsung keder. Nyumurupi penampilane grup Widosari nalika latihan. Ngerasa menawa taun iki pulung kejuaraan bakal ucul saka grup Kumenyar. Mula banjur gegancangan nemoni Sarawidi. Jebul Sarawidi ora goyah. Sarawidi ora wedi ngadepi grup Widosari sing jarene ngungkuli Kumenyar. Awit Sarawidi duwe langkah gagah kanggo ngasorake calon mungsuhe. Kalah adu okol kudu ngetokake akale. Ngono semboyane Sarawidi. Sore iku Dul Getuk keliling nekani para pandemene grup Kumenyar. Golek calon supporter saakeh-akehe. Wah, nanging karsise larang ngono, Tik. Duit 1000 rupiah tinimbang dak enggo nonton lomba drama, lak luwung tak enggo nyangoni anakku. Ngono tumanggepe salah sijine pawongan sing ditekani Dul Getuk. Oh, kowe iki Tik mlirit temen to. Ajining duit 1000 kuwi ora sebanding yen ditanding karo mencering jenenge Kumenyar. Ora, pokoke kowe kudu nonton. Soomben kartise bakal lak drop. Pokoke paling sithik 1/3 saka penontone lomba soomben kuwi kudu pendukunge Kumenyar. Ngono sarane Pak Sarawidi. Ujare Dul Getuk setengah meksa. Sidane si pawongan manggut-manggut karo mesem. Sajroning 2 dina luwih saka wong 200 sing kanil diglembuk Dul Getuk, kabeh kuwi mau calon supporter Kumenyar sing wis siaga tuku karcis rega 1000 rupiah. Wong-wong kasebut rata-rata pancen ora rila menawa grup Kumenyar nganti dikalahake dening grup liyane. Grup Kumenyar kudu tansah dadi juara. Sauntara kuwi Sarawidi wis kasil nemoni ketua panitia lomba. Sidane soomben kuwi pesertane pira, Dik? Pitakone Sarawidi. 7 grup, Mas. Biasane rak 6. Taun iki ketambahan grup Widosari. Pimpinane Kaji Gunadi iki apa? Oh, iya. Jare grup Widosari ki kok apik banget to, Dik. Aku kok kuwatir. Aja-aja Kumenyar sing wis kondang njur kalah. Saibo kuceme. Tembunge Sarawidi.
tungtum rasa kuwatir. Kabare yo ngono, neng Mas Sarawidi ra perlu kuwatir. Kabeh kuwi mau lak bisa diatur. Lan aku yakin Mas Sarawidi mesti bisa ngatur. Sarawidi rada klincutan. Tembunge ketua panitia kuwi genah nyemoni dheweke. Dasare wis kadung ndablek. Sarawidi rewo-rewo ora krasa, malah banjur takon meneh. Dik, kartise didol saiki ra kena to? Didrop nyang desa-desa. Aku butuh 300 wae. Oh, kena. Diasto saiki mau piye? Sarawidi surak jroning batin. Ikhtiar kapisan wiwit kasil. Sore kuwi dheweke mulih nggawa karcis sak tekem kanggo pagelaran dina kapindho. Awit giliran tampil grup Kumenyar APD-ne grup Widosari ing dina kapindho. Tekan ngomah karcis sak tekem enggal diwenehake marang Dul Getuk. Jroning batin sing bantur didum rata marang karcis samono. Akehe mau babar pisan wong-wong sing do pesen. Pranyata karcis samono akehe mau babar pisan ora nyisa. Dul Getuk mesem-mesem atine kalegan. Beres, Pak. Kartise pun pajeng sedaya. Lapurane Dul marang Sarawidi karo stor duit pepayon. Bagus. Kanthi kanyatan iki nuduhake menawa grup Kumenyar tetep disenengi dening masyarakat. Lan aku yakin grup kita iki sing mengkono bakal menang ing lomba, dudu grup Widosari. Nah, Bacutno, anggonmu aweh krenah marang calon supporter kuwi Dul. Aku tak nemoni calon dewan juri, ujare Sarawidi. Dheweke pancen kelakon nemoni ketua dewan juri. Njur ngobrol ngalor ngidul, suwe-suwe nyandak bab rencana lomba drama kuwi. Sarawidi enggal ngecakake juruse. Wah, taun niki Kumenyar angsal saingan awrat, Pak. Pratelane Sarawidi. Ya, nopo nggih? Leres kok enten grup enggal sing niat ngrebut kuncarane grup Kumenyar. Anu, niku lho. Namine grup Widosari. Lare tamatan Asdrafi. Ah, nopo dupeh tamatan sekolah Asdrafi lajeng saged ngecakaken ilmune kanthi sae. Bab niku boten menjamin. Allah bisa karena biasa. Tur melih ing babagan lomba sing paling berperan lak jurine. Tumanggape ketua dewan juri kuwi ampang wae. Sarawidi surak jroning batin. Ucape calon juri kuwi wis nuduhake menawa Kumenyar tetep antuk simpati. Pokoke kalah pendekatan yo kalah. Truluke jroning batin. Dina tempuking gawe wis teka. Gedung Sasana Suka papane lomba drama kuwi katon regeng. Wiwit sore wis kebak wong. Dung Sasana Suka papane lomba dak kebek wong. Ning ing dina kapisan kuwi durung sepira. Najan akeh nanging penontone durung bisa ngebaki gedung. Barang dina sesuk, wah penontone luber. Ora ana siji-sijia kursi sing kosong. Pancen grup Kumenyar karismane gedhe, pandemene akeh. Kejaba kuwi uga padha kepengin weruh penampilane grup Widosari sing disuarake saingan berate Kumenyar. Penyaji kapisan wis mungkur, ora ana kesan apa-apa, tegese biasa-biasa wae. Grup kapisan ing dina kapisan iki pancen ora duwe keistimewaan apa-apa. Penyaji kapindho grup Kumenyar. Penonton wiwit umyek, mung wae bareng gending pambuka wiwit keprungu. Penonton banjur cep klekep sidem premanem. Kabeh ngematake, kabeh ngatekake. Bengi kuwi grup Kumenyar nyuguhake lakon klasik Putri Nyamuk. Lan kaya biasane grup Kumenyar ajeg prima. Penampilane becik lan apik. Najan cacat ora ana. Garap anyare rampung penampilan. Gedung Sasana Suka sasat bengkah-bengkah kebeken suarane keplok. Tondo simpati. Dul Getuk sing lungguh ning satengahe penonton lunjak-lunjak bungahi. Sarawidi sing mentas
sutradarani mesem kalegan, atine mongkok banget. Penyaji pungkasan ing bengi kuwi grup Widosari. Nalika pengrawite wiwit jumangkah tumuju gamelan, penonton ongkrep. Swara-swara pangina lan pangenyek wiwit keprungu. Dul Gethuk sing mandhegani kaum oposisi wiwit nglancarake perang urat syaraf. "Hoi, kostume kuwi enggal balekno, dijaluk sing duwe kae lho." Swara panguwuh saka satengahe penonton, sing banjur disusul swara guyu pangina. Gending pambuka keprungu, dadak penonton sirep kaya kena gendam. Awit gending sing disuguhake pancen beda karo liya-liyane, luwih nengenake garap anyar. Sarawidi sing wis momor karo penonton liyane ngedap atine, gage menyat, slilengan goleki dununge Dul Gethuk. Sing digoleki tanggap, enggal eling karo tugase. Dumadakan cumolot saka lesane Dul Gethuk. "Woi, kuwi gending jiplakan kok endi? Ora pantes dipamere ning kene." Penonton ongkrep, wadya balane Dul wiwit eling karo tugase, banjur pating cruwet muni sakarep-karepe. Semono uga nalika adegan babak kapisan lakon sing digelarake dening grup Widosari kawiwitan. Babar pisan ora ana kawigaten saka penonton, malah swara-swara pangina sing terus keprungu. "Hoi, aja kok tutukno lehmu main. Ndang muleo, bojomu bayi kae lho. Yo, ker." Penonton liyane guyu, nyipati kahanan mau. Wijakangka sing nyutradarani gobyos, pikire panik. Semono uga pemaine, ora bisa konsentrasi. Akibate anggone nindakake ayahan njur sasar susur, kliru kabeh. Apalane ilang, bab mau mesti wae manga ribawani panyambut gawene juri. Para juri luwih akeh kaprobawan dening vokale penonton, saengga anggone biji mung angger wae. Kahanan sansaya bubrah bareng Dul Gethuk ngomando marang penonton gawane supaya ninggalake gedung. Sakala mak regedeg, penonton ngadeg lan rebut ducung dhisik-dhisikan metu. Penonton liya sing dudu gawane Dul ora wurung katut metu sisan. Sidane durung wae penyajian entuk separo, penontone wis gusis. Bengi kuwi pagelarane grup Widosari gagal total lan kena dibedhe. Kajuaraan lomba tetep dicekel dening grup Kumenyar. Tropi kemenangan tambah siji meneh. Cihuy. Matur nuwun.